Aduh eyang sesemban kula. Rumaos cumeplong manah kula kadipinapak ing obor sewu. Labet kula sampun nampi dawuh bilih ingkang ukir jiwa raga kula. Ingkang dados lantaran gesang kula wonten ing alam padang menika Kanjeng Rama anggon jali. Ya bener. Mila ingkang saking menika duh Kanjeng Eyang lajeng samangke lenggahipun Kanjeng Rama wonten pundi? Anak kunggir Jaka Sangkala. Wiwit kowe mapan ning guwa garba pancen kengramamu ora kondur. Isih mandhe gaman ana tengahing samudra kula. Bener Jaka Sangkala, wong tuamu nganti titimangsa iki ora bali. Tak kira isih mapan ana tengahing segara. Menawi tetela mekaten adreng raos sing manah kula. Sanget kepengin lan kumacelu tumunten ninggal saged ngaupadanipun tiyang sepuh kula ingkang dados lantaraning gesang kula. Oh, piye iki kan saka anakku nggih. Siji-sijining kancaku urip titisaning getih daginge Kakang Puanggon Jaliya mung kowe. Nganti dina iki bapakmu wae ora bali menyang Bani Israel banjur kowe arep sumusul wong tuamu. Aja ya ngger, ibumu bakal susah. Ibumu bakal sedih banjur sapa meneh ingkang bakal tak sawang ana ing alam padang iki nggih. Jaka Sangkala kula wonten dawuh. Rungokno ngendikan ibumu. Nanging ciptaning manah kula mboten kenging dipun sayuti. Labet kula nampi dawuh bilih Kanjeng Rama menika mandhe pusaka kok wonten tengahing seganten. Cethanipun kula menika diturasing pidak pedaraan wong macukiling balelungan. Kula maksih tedhak ing tiyang sampurna ing samukawisipun. Mila derenging manah daya-daya kula kepengin ngertos sinten Sudarma kula. Mila saking menika upami dipun palangana kula lumpati dipun ranti badhe kula pedhot kula nyuwun pamit yang. Jaka Sangkala. Dewangkara kingken lir manguswa kang layon kenya ilang manise wadananira layu kumelku cemrah maratani marang sariranipun Rama Prabu kula kabejana kewala dene kula sampun mboten nyawang kula warga malih. Kakang Anggon Jali lan yoga kula Jaka Sangkala sampun mboten kenging kula sawang malih. Inggih menawi wangsul menawi mboten lajeng kados pundi Rama. Ya. Nganti gedhok warsa hiduping tekad. Wilada lujum kula wonten dawuh sinuwun. Tak jaluk ngawat-awat ana para prajurit tungkanen lakune Jaka Sangkala. Ngestaken dawuh. Nyata larupa sang Kayodha sang Guru yen tang utus sang Sri yen tang utus sang Sri Angrakyono Angrakyono pante
tambur lan sulit kato topan sarum porsa jurung saweko sangyo prajurit ananggan pendidikan oh anakkan nyepuro ora lewatnya Boyo pateo ora mikul
wes budal brel kaya bendungan dadal nggih prajurit saking Najran tutwuri lampahing Jaka Sengkala kawusa nengkih ingkang mapan jawining kitha riseng Jaka Sengkala ingkang mangu gong mangarang maksih tambuhing griya ing pundi dunungira ingkang Rama labet samudra ingkang hangilak-ilak jembare sumara megur ombake hambentor parang parandene kaya datal mangu-mangu sigra kancut taliwondo eling-eling maksih turasing empu anggon jali mila datal nama kawus kesinungan kadebyan linangkung saksana megeng napas ngambah linggiling toya tan perbeda kaya daratan Sinoksmaya winakyana sepi Yaksa Guru Rupari Sedeng Narendra
Tata Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta Pawana Panamer kana Samirana lan warayang panca payu panca payu isikan isikan pagulingan lima ladala kucing belana kucikan tutu karepe dhewe Jim Kongko wonten dawuh ingkang pangandika ana tengah samudra kok dadi ana sesawangan ingkang elok banget wonten menapa kae tontonen ana bocah mlaku ijen tanpa rowang cimat-cimit sikile ana dhuwur banyu lata nggawa badan wadak kae kaya dudu bangsa alus parandene kok ngedapi-dapi temen hawane kene saya panas menawi ngaten dipun perpeki kemawon kabeh setan dengan setan dingin jalanan rical kang muni kidul kulon kinen padha saweko nek elingke srana becik kon bali aja ngambah laladan kuwi yen ora kena kudu disingkirke nggih non ngestaken dawuh paduka Yaksagara rupari sedeng Narendra yaksa lalaku
kang mawaling ingkang gambira marang Lata wanuh-wani ngambak tengahing samudra ora kelem ning banyu sapa kowe wah sapa kowe wah gandane kok gurih temen wah mambu getih pirang-pirang dina kowe ora mambu kok iki kok mambu ya kowe bangsane ngopo uga bisa cat katon cat ora nanging uga kumambang ana sak nduring banyu ya aku bangsane ngejim kowe rong tau weruh wah kowe jan mau menungsa lumrah ngono kok nggawa prabot ganep kowe wah genah nek iki seger iki dipangan mambu getih ya men seger yen takon marang aku Jaka Sangkala tunggule ngejim tengah segara cimpuran aku kowe baliya kene hawane panas aku kepengin ngetutake tindak ing sukuku kedheping mripatku aja ngadang ana pengarepanku ladal manuk genah pencokane menungsa kok ora genah sing mbok tuju apa sing mbok goleki urut tengah segara aku goleki Sudarma ingkang ukir Jawaragat dawuhe Kanjeng Eyang mapan ana tengahing segara iki mula yen to kowe bangsaning badan alus ayo semingkira aja ngalang-alangi lakuku Drun kowe kudu bali ra kena bacut wah ora usah digunem sing werna-werna gek dipangan mawon wah nek mambu getih ya enak kok kene wis mambu iki najan aku ijen tanpa ruang mangsa aku mundur sejangkah karo kowe wah wani haraku apa kang tak wedeni wah kiraka kula trilenggahke mawon kula gaglake niki ya awas kowe ha hot wow hot
Gene ngono ora penak kok ora penak ora urut sing ora urut apane wah gelut karo menungsa sitok rek tangi wah tewas lehku nyeseke sesek ning ora urut lambemu dremimil ae mung nyekel Joko sangkala menungsa sitok wae ora jegos prajurit pirang-pirang do minggir kula mboten iso mati ning nek kelaran iso wah dayane panas awake mun didemok panas kok mongko wong anggere awake duwe daya panas ngoten niku genah nek mustikaning wong niku genah nek ngedap-edapi wani aja wedi-wedi aja wani-wani minggat mikir tak trajange dhewe monggo mangrasake
Mengke nek sampean gelut nek ngantek ketatelen mbuh. Gelut kok ketatelen ki piye? Enjoh ketatelen kok. Enggak mang buktekke gek ndang. Ora wae aku senopati ning ngejem. Ha, senopati ya ke? Mong nyekel wong siji kok ora pecus. Alah pun to sing dadi bukti lan nyatane pun ngrika. Nggak sampean nek lakune dadi dompo mbuh lho. Lambemu menengo. Buktekke mawon, buktekke. Ora ana critane Jim kok mudar ya. Lah, ra apa to? Wis rada. Hoi. Ha. Hoppa. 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 Dingaren nek rada apik. Wah. Hoi. Hoi. Wah. Wah. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Hoi. Wah. Oh. Ah. Oh. Oh. Wah. Hoi. Wah. Oh. Hold back. What? Oh. Moyo naya ngasupi sinimpen telenging kabuk ngabet saya kathah lan saya krida sangya badan alus adi kaseser kacipuan sang Jaka Sangkala amatekan pengabaran mijil daya pangaribawa saking salirane sang Jaka Sangkala hanempuh sang ya lelembat miwah badan alus kendang kabuncang mbuh tibane
ilah ing awigna mastu namasidhan sekaring bawana langgeng ulun waspadakake iki kaya ana titah ingkang arupa manungsa parandene bisa ngambah aning luhuring toya kapan aku Wilaganda sapa sira iku Kisanak ih menawi dangu kalian kula wingking saking nagari Najran inggih Bani Israil ingkang sudi mestani nami kula Jaka Sangkala kusik saka negara Najran ya Bani Israil nuninggih sira kuat majane sapa lan apa karyanira dene mapan aning tengahing segara inggih waleh-waleh menapa kula menika wayahipun Kanjeng Eyang nata ing Najran Prabu Sarkil kula linairaken saking guwa garbanipun Kanjeng Ibu ingkang asma Ken Saka kacariyos Eyang kula bilih ingkang ngukir jiwa raga kula menika empu anggonjali ingkang pandhe wonten tengahing samudra oh anakku punapa ta mira ingsun Praten Mas Mokong Ijo